Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau basatallahu rizqa li'ibadi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha' biqadarin ma yasha'u innahu bi'ibadi khabirum basir. Qala al-muallif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Walau basato lan lamun jembarake sapa Allahu Gusti Allah ar-rizqa ing rizki li ibadi maring pira-pira kawulane Allah jami'ihim tegese sekabehane kawulane Allah la baghaw yektine lacut sapa ibad jami'ihim tegese sekabehane ibad aitaghaw tegese padha lacut sapa ibad fil ardi ing dalem bumi. Walakin lan ang tetapine yunazzilu nurunake sapa Allah bitakhfifi utawi lafat yunazzilu iku den waca kelawan takhfif wa tasdidi lan kelawan tasdid. Niku wonten sing maos cara ahli tafsir yunzilu dari anzala yunzilu tanpa ditasdid anzala yunzilu, tapi tetap maknane mutaaddi wazane af'ala yuf'ilu, atau ditasdid nazzala yunazzilu ya. Fa'ala yuf'ilu niku sami, af'ala niku mutaaddi, fa'ala juga mutaaddi sama. Jadi bisa dibaca bitasdid atau bitakhfif ya. Minal arzaki saking piro-piro rezeki biqadarin kelawan kira-kirane utawa kelawan ukurane barang, biqadari ma kelawan kira-kirane barang utawa ukurane barang yasya'u kang ngersakake sapa Allah ing mah. Fayabsutua moko jembarake sapa Allah ing arzak liba'din maring liba'di ibadi maring setengah pira-pira kawulane Allah duna ba'din ora setengah kang weneh. Wayan sya'u lan cukul anil basti saking kebebere rezeki apa al-bahyu penggawe lajut. Innahu setune Gusti Allah bi ibadi kelawan pira-pira kawulane Allah iku khabirun dat kang waspada basirun tegese iku khabirun dat kang waspada basirun tegese zat kang mirsani, zat kang tahu betul tentang hamba itu namanya basir. Anak-anakku sekalian, wonten mriki jelas Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang ngatur sedayanipun, sing ngatur umur, sing ngatur kula kali panjenengan sehat loro, diberi waktu kita hidup sampai kapan. Niku sedaya Allah Subhanahu wa Taala. Termasuk sing maringi hidayah niku Allah, dan niku sedaya atas keputusan Allah Subhanahu wa Taala. Karena Allah Maha segala balanya, bukan karena apa. Allah niku wujud dan Allah itu qiyamuhu binafsi. Mulane lek cara awake dhewe maca apa ayat kursi iku, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Itu sedaya ini gadane Allah. Allah niku sing hayyu, Allah niku sing qayyum. Wonten ayat punika dijelasaken khususnya masalah rezeki. Wonten mriki lau basatallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadari ma yasha. Kathah wong niku sing kadang dikei rezeki kali Allah, dipun jembaraken rezekine kali Allah, wonten sing justru memang oleh Allah dibuat rezekinya disempitkan. Niku biqadari ma yasha, Allah sedaya sing nentokaken. Dan tentunya kalau winginane pun dibahas, Allah niku alimun hakim. Allah niku Maha tahu, Allah Maha bijaksana, Allah latif, Allah Maha lembut, Maha menyayangi, Maha tahu. Maka kagem kula kali panjenengan wong sing iman, untuk orang-orang yang meyakini bahwa keputusan semuanya di tangan Allah, yakini yang diberikan oleh Allah itu yang terbaik untuk kita. Faham tuh? Ono kalane nalikane dijembarno kali Allah rezekine, umure, malah tiang punika kathah berbuat hal-hal sing dilarang kali Allah Subhanahu wa Taala. Nalikane justru orang itu dipun sempitaken rezekine, malah kathah sabare, kathah ikhtiare, kathah sendene nang Allah Subhanahu wa Taala. Lapasnya kita itu di mana? Niku sing semerap sedaya adalah Allah Subhanahu wa Taala. Puntalah kita positif thinking mawon, husnudzon pada keputusan Allah. Kita lakukan, kita jalani semuanya. Ketika Allah memberikan kelapangan, kita banyak bersyukur. Dan ketika Allah memberikan ujian, kita bersabar. Niki sing disebut al mu'minuna haqqan. Tiang sing teman-teman iman dumateng Allah Subhanahu wa Taala. Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam suatu ketika miyos. Miyos napa? Metu, medal saking dalem, kepanggih para sahabat. Kaifa asbahtum? Bagaimana keadaan kalian semua? Ngomong jawab. Kami semuanya orang-orang yang beriman, ya Rasulullah. Kanjeng Nabi mencoba bertanya, "Loh, bagaimana kau bisa mengatakan orang yang beriman?" Kami semua, ya Rasulullah, jika diberikan oleh Allah kelebihan, kami bersyukur. Dan jika Allah memberikan ujian, kami pun bersabar dan mengembalikan semuanya kepada Allah Subhanahu wa Taala. Niku jawab Rasulullah kama qala antumul mu'minuna haqqan. Kalau begitu kalian benar-benar orang mukmin yang sejati. Jadi gampangan ngeten, anak-anakku sekalian. Tiang niku lek mukmin, lek iman yakin dumateng Allah, Ya, tidak akan pernah bergeser hatinya, meyakini bahwa Allah akan memberikan yang terbaik untuk dirinya, bahwa sing rumat awake Allah, sing noto awake Allah. Maka dia akan nyaman dalam hidup ini karena dia istiqomah menyandarkan segalanya kepada Allah. Wonten ayat sing nanti kita bahas kok. Lek tiyang niku alladzina qalu rabbunallah sumastaqamu tatanazzalu alaihil malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Karena mboten mungkin ya. Kalau ini didawuhaken bahwa Gusti Allah niku nemen oleh sayang nang kawulane. Allahu latifun bi'ibadi. Tiang sing gak iman diopeni, tiang sing iman diopeni, wong sing ibadah dikei rezeki, sing gak ibadah ya dikei rezeki. Karena saking welase Allah dumateng kawulane Allah. Fahimtum? Terus kula kalih panjenengan napa malih sebagai seorang yang beriman, tentunya akan bisa berpikir secara baik. Ojo malah terbalik. Wah, si sembayang ya oleh rezeki. Sing gak sembayang ya oleh rezeki. Sing iman ya dicukupi, sing gak iman ya dicukupi. Lho, terus apa bedanya? Mestinya kalau Anda cerdas, Anda bisa menjawab dengan hati kalian, dengan iman kalian. Orang-orang itu sama-sama hamba Allah. Cuma bedanya ketika orang yang beriman lek diopeni Allah, mengerti dengan imannya, kemudian dia bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia sujud kepada Allah sebagai ungkapan terima kasihnya, dia sholat, kemudian berbuah dengan amalia-amalia yang baik yang dilakukan tulus karena Allah. Faham? Lah, orang-orang yang tidak beriman, mereka mendapatkan semua bagian dari Allah, dari fadilah Allah. Tapi ingat, bedanya dengan orang-orang yang beriman, kalian semua para santri, mereka tidak sujud kepada Allah. Ini beda nih. Maka masa akan sama ketika orang itu bersyukur dan tidak bersyukur, ketika orang itu iman dan tidak iman? Tentunya tidak. Maka kalian wajib semakin berterima kasih kepada Allah. Di samping diberikan bagian-bagian rezeki oleh Allah, kalian mendapatkan rezeki yang luar biasa dan tidak ada bandingannya, yaitu diberikan rezeki iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakin netepi agamane Allah. Kalian diberi rezeki menjadi umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalian diberi rezeki yang tidak ada bandingannya. Dipun cekeli agama Islam kalih Allah Subhanahu wa taala. Karena ini nikmat-nikmat yang tidak ada bandingannya, artinya nikmat-nikmat yang langgeng sing niku lek kita syukuri, kita matur nuwuni, akan membawa kula kalih panjenengan akhirnya dadi wong sing iman, lelampane nak lelampane bener. Lah, wong iman sing lampane bener iku kala wingi dipun janjiaken kalih Allah, orang-orang yang akan dibahagiakan oleh Allah Subhanahu wa taala di surga Allah Subhanahu wa taala. Niku kala wingi didhawuhaken lahum wa in walladzina amanu wa amilus sholihat fi rawdatil jannati lahum ma yasha'una 'inda rabbihim dzalika wal fadlul kabir. Pun, kita terusaken. Wonten mriki wau jelas disampaikan. Lek krana masalah dibeberi rezeki niku ndadekaken enten wong sing lacut, artinya bertindak tidak benar. Lek niku bisa berdampak mboten sae dumateng orang-orang tertentu. Maka jelas wonten ayat punika disampaikan bahwa. Allah Subhanahu wa taala menurunkan semuanya itu dengan kadar kemampuan, kekuatan yang diberikan kepada orang itu agar orang itu menjadi orang-orang yang kuat untuk menerima rezeki dan pembagian dari Allah. ولكن ينزل بقدر ما يشاء. Allah mengatur agar bagaimana rezeki itu membawa dampak sing sae dumateng wong sing nrimo pembagian rezeki saking Allah Subhanahu wa taala. Cara jare wong Jawa niku wis ana takarane dhewe-dhewe. Cuma ya tadi itu, ketika orang itu bisa menerima, mensyukuri, memahami, oh, Allah membuat seperti ini karena ini kekuatan yang saya bisa lakukan. Mungkin kalau diberi lebih dari ini saya justru tidak kuat. Ya wis, karo Allah digawe ngono. Wonten keterangan tentang tafsir Sawi niki. وإني عليم أني لو أعطيته إياه لدخله العجب فأفسده. وإن من عبادي المؤمنين من لا يصلح إلا الغنى ولو أفقرته لأفسده الفقر. Ana wong niku kalih Allah anjene dhek niku digawe sugih. Umpamane gak sugih malah dhek bahaya. Malah dhek nglakoni perkara sing dilarang kalih Allah. Malah fakirnya bisa menyebabkan dia kufur. Ana wong niku sing didesain kalih Allah anjene dhek iku patut gak duwe. Mulai duwe dadi wong sing ujub, sombong, malih lali nang Gusti Allah. Aduh, cek paham sebenarnya. Cek gak salah paham. Lek Allah senyampang sedemikian baiknya punya rencana kepada hambanya bahwa orang ini dibuat takarannya seperti ini. Wong iki digawe sakmene. Terus ukuran-ukuran itu sudah ditentukan oleh Allah dan ketika orang itu memahami bahwa semuanya itu adalah dari Allah dan dia harus menerima dan mengembalikannya kepada Allah, maka orang itu akan enjoy ya. Orang itu akan nyaman. Kados wau didhawuhaken ya, karena ini urusannya hati ya, urusan iman ya kudu paham. ألا تخافوا ولا تحزنوا. Wong niku lek istiqomah jejeg sandar nang Allah, gak ono rasa takut. Gak ono kekhawatiran. Dia nyaman. Wis pokoke dhek iku ikhtiar, umpamane wong kerja, dia kerja. Dia usaha minangka ikhtiare dia melakukan sebuah amalia-amalia yang harus dia lakukan. Dia sholat, dia ibadah. Ya sudah. Semuanya dia kembalikan kepada Allah. Ya opo hasil dari dia bekerja dan sebagainya bukan menjadi target yang membuat dia hidup itu bingung. Karena ketika semuanya direncanakan, فإذا عزمت فتوكل على الله. Kemudian diserahkan kepada Allah. إن الله يحب المتوكلين. Karena Allah sangat mencintai orang-orang yang selalu bersandar kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang tadi itu ya, ketika dia percaya bahwa dia diopeni, disayang, ditentukan oleh Allah, apapun yang dia terima, dia akan nyaman. Dia akan tenang. Eh, jangan-jangan niku mau karena Allah mendesain dia itu memang layaknya ya rezeki ini sakmono. Lek dikei lebih malah sombong, lek dikei lebih malah membawa celoko. Lah, repote menungso niku ndak ngerti, ndak memahami ini. Ini perlu ngaji ya. Wah, akhirnya dia njaluk ndonga. Ndongane jauh, dikai kelebihan, dikai nopo lebih dari yang dia terima. Pokoknya jauh sing di atas ukuran yang semestinya. Kalau takon di sampean. Niku sak temene dhek njaluk penak apa njaluk cilaka? Njaluk cilaka. Ini lho gampangane lho. Umpamane iki ukurane meja iki pira, sak jangka. Nggih to? Nggih. Terus kon ditentokno bahwa mlakumu sak jangka iki supaya gak kejeglong runo. Paham iki? Paham iki? Ya wis, kon nrimo. Akhirnya awakmu melangkah sak jangka, jelek. Ya wis, berarti kamu gak tiba, nggih to? Nggih. Selamat karena sesuai dengan awakmu sedikit kemampuan melangkahi sak jangka itu. Eh, ngono iki cek paham, maksudnya cek gampang awake dhewe mikir, akhirnya kata matur nuwun nang Gusti Allah. Kok sombot ae. Gak protes ae. Dadakno kon ngotot. Mboten, kula sampean kelebihan melangkah iku lebih dari sak jangka ini. Lho enggak, sak jangka, lek sak jangka kon selamat. Mboten, kula kepingin 2 jangka. Terus turuti, karepmu lek kon gak kena dikandani sak jangka, ya 2 jangka. Terus dia melangkah 2 jangka. Jelungup apa julek? Jelungup apa julek? Jelungup, julek, mentol ndase, nggih mboten? Nggih mboten? Lho, nggih napa mboten? Kadang dia tidak tahu, ngotot nang Gusti Allah jauh lebih, jauh ngene, jauh ngene, jauh ngene. Gak ero lek iku takerane wis pas. Hei, kon lek dilebihno teko iku, awakmu malih ujub, awakmu malih sombong, awakmu malih gak ibadah, awakmu malih lacut di donya, kon malih gawe-gawe perkara sing gak bener. Wis aja umpamane lho. Akhirnya digawe sakmono karo Allah, berarti Allah memberikan yang terbaik. Fahimtum? Ana wong kok nyene digawe cukup. Gawe cukup. Sebab lek wong gak digawe cukup, malih akeh sambate, malih akeh pikiran eleke, malih akhirnya dhek gak iman, malih akhirnya gak nyedek nang Allah, kono bingung gedebekan urusan dunia, dhek lupa terhadap Allah. Akhirnya digawe cukup. Dadi lek ningali niki ya, sak temene lek wong niku nrimo ing pandum, percaya dengan pembagiannya Allah. Yang penting dia ikhtiar saja melakukan kewajibannya. Tunggale santri lho. Sing kudu iku sinaune ya. Sing kudu ikhtiare, dongone, sinaune, sekolah sing sregep. Lek perkara kon dadi wong sing pinter, dadi wong sing alim, dadi wong sing punya kelebihan ilmu, iku desaine Allah Subhanahu wa taala. Ana wong kok sing digawe gak iso lugu. Tapi dengan kesabarannya, dengan keluguannya, dengan niat mau belajar. Lho, niku lho ganjaran ikhtiar niku numpuk malih sae ning ngarepe Gusti Allah. Sing wong digawe gak duwe emang lho, malih sabar, malih kerja temenan, mungkin dari tetesan keringat dhek kerja soro niku sing iso nglebur dosane awake. Sing akhirnya nekakno rahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak mempermasalahkan status tadi itu. Yang penting dia adalah hamba Allah, dia sujud, dia iman kepada Allah Subhanahu wa. Niku beres. Paham nggih? Dadi santri ku ya penak mawon, sugih kene. Melarat kene, pinter kene, ya goblok-goblok itu ya kene. Sing penting niku wau. Memang dia melakukan semuanya, bukan dia yang menentukan, tapi Allah yang menentukan. Tapi ikhtiarnya wajib ya. Ojo kurung-kurung gak sinau, gak musyawarah. Wis kabeh apa jare Pangeran. Niku lek bahasa wingi jenenge wong putus asa. Wala taqnatu mir rahmatillah. Iku wong sing putus asa teko rahmati Allah. Allah memberikan rahmatnya. Kita harus berusaha. Yang menentukan Allah Subhanahu wa taala. Niki tegas temriki diterusaken, innahu bi'ibadi khabirum basir. Karena Allah terhadap semua hambanya, Allah tahu betul, Allah tahu persis. Mana yang terbaik untuk kita, Allah tahu. Maka monggo kula kalih panjenengan nglampahi perkara sing diperintahkan kalih Allah, kata syukure nang Allah, kemudian meyakini apa yang diberikan Allah kepada kita itu adalah pembagian yang terbaik, sentuhan kasih sayang rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu ada pada hati kita, anak-anakku sekalian. Kita dalam hidup ini akan nyaman, akan tenang, punya semangat, punya kemauan yang memunculkan kemampuan kita untuk terus hidup dalam ketaatan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa alladhi yunazzilul ghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu wa huwal waliyul hamid. Niki rumiyin, mugi-mugi manfaat. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.